Pak Jangkrik ya Allah Pak. Beri semangat tepuk tangan kok. Madya mau karso tukuri handayani seboto kang sinedya jumbuh ingkang dinayo sinar wasesa hurta
seneng ngawur ra ngedeni bocah cilik. Ya, bocah kaya. Tunjuk apa lo? Pindahan ya. Kosongku nampani saweran. Ini apa lah? Ini tikus. Kamu iri kan dengan saya? Orang iri ngapa ini? Heh? Orang tau iri ya? Masyarakat kini antusiasnya neng aku tenan Yo. luar kini nek kini koncone pogi iki. Kini Nom-nom mulai ngaput tuh kabeh. kowe iri to pademu? Orang iri aku. Lah ngapa kok kowe iki terus napok aku ki Kok ambilmu ngapa? aku geting aku. Ajalane bahasa lu. Tes. Action. Bocah action. Ye, disponsori pucuk. Bisa kayak Jajal gendi kowe. aku ya? Aku antusiasnya kaya ngono. Oke, Nek pengen ngetes. oke. Yo. Wong kene gumun kabeh. Gua apa kono utune apa kok. Aku Lah kowe iki malah nyaprut kaya tikus. bah. Sip, oke. Sing endi? Maksudnya Dipeping. ke wajah yang saran. Paling endak dhewe iki aja mengecewakan dulur-dulure adewe lho nggih. Ngapo ngejak ngarani ora tahu kok. Sejene ngono adewe kudu pentas sing profesional sing Ah, aku biasa. nyeneng aku dhewe ora tau nyeneng wong. Kowe iki piye to kowe iki kok angel dijak ngomong aku wegah aku bolo kowe. Aku bingung sama. Maksudnya adewe iki nek kene ditanggap. Sopo sing ngomong? Loh, wis ngabari aku ora enak. Piye? Wis ngabari aku gak enak mau. Kowe iki ora enek. Ora enak. Lah adene iki ajak-ajak aku. Lah, lha nyamuk kowe melu kok. Iki gene lho nggih. Balik. Wegah aku ngono Wis kuwi. ngabari kowe yo kowe ku yo. Engko gelar apa? Lah kuwi melu sapa jan? Wis to bosok-bosok iki kok. Kowe butuhe madang wareg sapa? Melu jenengan. Lah terus engko dadi apa nek melu jenengan iki engko? Oke, dhewe nek gone dulure dhewe. Ya iya no. Paling endak sing profesional sing Yo. Lah iki lho bakule wedang teko iki lho. Ayo tenanan yo. Lagi bolokku lho. Gek lokmu
piye? Iki dagangan lho, Ge. Lah yo tuku. Lah kok kowe iki clumat-clumat. Sing kuwi kan ora legine iki legi. Lah kan enak iki. Bangga menang aku. Oke, salimen derek kula mawon aku ngono. Lah, ogah. Lah nyapa ganteng aku elok koyo. Kowe iki terus banding-banding ning ganteng elek. Terus kalau wong kene ganteng sapa? Tekono sing kene jajal. Bu. Mas, lo ganteng pundi? Kale kedung. Kendung kale pokoke ganteng pundi? Kendung kale pokoke ganteng pundi? Wah, lo dero. Aku elek. Kowe iki bar muni kowe ganteng kok iso. Lah wong kene aku kondang lho. Ya dhewe polah dhisik engko bar ngono kowe engko terus salim rono. Hah, dol saweran to arepan kowe. Aku seniman awak dhewe iki SH Terate. Lah kok kowe njaluk duit. SH Terate ora tau ngajar lho. Iya ya sepurane. Kowe ikhlas kok. Iya sepurane. Wong hibur iki balae kok. Lah mbok ngene. Ya, tidak wis sepurane. Ngomongin dibeli adike. Tapi nek diparingi kuwi ngono ya rezeki. Sopo? Suwe sopo? Aku ora suwe kowe. Rezeki. Kalau. Lah. Ya, Dek. Ya, Dek, kono, Dek. Dipek. Dek. Oh, ala kowe ulas wong kok pek. Dipek kae ngono diseni. Oh. Diwalek. Nah. Kowe kon nunjar anjir engko. Ora ketok duit to. Melek oleh kok tutupi kok iso neno digarap. Oke, kok repot-repot ngupload di aku iki ora mikir duit. Lambemu. Tulus. Sewu sik pagak kurang. Oh, pas. Ora enek ajine. Bener. Ayo dituranan. Ya. Satu anak-anak yo, satu namanya mana boy? Kuwi iki topengmu. Lah nek contone nek pomo saweran iki didekek topeng jibuke gawe kayang. Kayang kok murup, kayang iki ngene. Kayang kuwi. Lah ngatasi ora.
motor ngelabe. Aku tiga duit mau nang bisa. Ya apa? Gaya kok. Hingga kuali ora apa-apa yang penting tantangan sampai. Aku tadi juga ayo aku ora ngono kuwi ya iki. Hah? Lha kok ya oleh kowe? Juga ayo aku salaman nang yo, maprudut. Sing ndi wonge sing ndi? Sing wonge sing ndi wonge? Teko iku. Ndi? Wonge ganteng putih lho. Iki sing ngendi iki kok? Neng kene anak kembarane dhewe ngene. Kalau Pak sing gawe klambi anu Barcelona. Barcelona. Aku kan pemain Barcelona. Adewe padha blegere padha. Padha. Brengose. Padha. Dol padha. Rambutnya padha kabeh. Rambutnya klipik, oh melimis. Heeh, mlipis. Anak sing beda dong. Apa? Anak sing beda. Apa? Iki. Iki kulino ngono kuwi ya. Pripun? Niki Pak sinten niki? Pak Jakaria, ya Allah Pak. Lho tak kenal. Iki mbiyen wong kancaku bangku jaman TK. Kanca TK sandingku lepah. Aku ngene iki ya Allah. Pripun kabar? Kowe iki udu padhe kuwe jamane TK dhewe. Anake. Cece. Kayak gedang mundur. Mantuk-mantuk ndas. Ini ora. Mantuk-mantuk. Ya dene kene acara tasyakuran warga baru SH Teratin luar biasa. Adewe ya wong jero. Paling enggak yo ndudone identitase adewe. Yo, ilmu iki nek musa ora apa-apa. Masuk yo. Terus yo. Kamu jangan malu-maluin emas. Kamu harus beneran dong. Gimana? Ini ditonton adik-adik generasi kita ini. Loh, ya. Aku ki ora seneng aku ngono kuwi. Lambemu ki lho kena nggih panutan. Lah kok malah kaya ngene polahmu lho. Lah, bawa. Tenanan.
Lah aku ki mau ngetes kowe lho. Kowe niki nyuwun sewu niki mung apa ki sedikit kabar niki. Pongge niku napa niku? Salah satu siswa biyen 2012 yo nggih 19 sautan terbaik sak ranting Sukorejo. Iki pengen tak tes kowe iki ngurane. Apa idol? Iso tenan. Wis sak isor pun. Disawang nang kene adoh nggon lah. Ya aku nyelih udenge lho. Oh, malah kayak satria baja hitam. Pak aku ora lho. Sijine wae. Apa aku elek Mas? Kowe sautamu terbaik. Lah cepet. Iki tak tes. Kowe sampe iso njipuk duit iki baen. Sing rada angel ele. Apa duit? Tak sereh sirah. Mali-mali ilmu teku sampe encer to. Saking encer metu kok kuping. Utek kok ndeledek iki tumen. Kok iso njipuk iki baen. Kok duit. Oke, yo. Arek mak ketapluk. Nah, krek ketok epel bae angel. Ndase kaya ulo sok. Aku yo lek gur ngono aku yo iso. Kok ngono muni wae iki jare oleh gelar sautan terbaik. Sautan nyopet tok. Nyaut nyopet. Iya, aku yo duwe. Lah nek aku ki yo nyuwun sewu ora kok gedhekne omongan ora kok piye. Sak apa cabang Ponorogo iki aku apik dhewe sautan. Apik ngapa? Nyaut ki paling pinter aku sautan biyen iki. Ngene. Terus Sautan dalam, sautan luar. Kok tes apa piye? tak tes. Iya. Wis sampe iso ae lah. Nah, Pen gini. piye? Aku ora nyodot bayaranku pen. Oke. Oke. Main bawah kowe ngenyek aku ngene nek bawah ae. Wong gede tak dhuwur tok ya memet. Ya iso barang ngerek. Oh, kowe ngetes sing bawah. Sautan terbaik kok sampai setengah. Wong pinter iki ora didodol dadak. Saya ketemu lah ya oleh. Aku oleh 100. Ora percaya, baleni. Baleni. Siap. Iki ngono. Kan aku kayak pasang 5 bawah. Ya, duit kok kena ngene. Tak degep sik ngene ke. Blep kowe ngindo. Sip. Lah, Tak tutup direne kowe ngindo. Tak cekel. cekep. Lah, cumul ora apa-apa suwun aku. Lah. Bener lah. Kowe bawa aku atas. Kamar enggak? Gitu, aku ora ngapusi, Pak. Kowe ngejak serekalan kowe. Aku iki ilmu tuwek. Ilmu coba Saking tuwek ning jedeng digoli. Papat. sumpah kowe kok iso. Iki Aja kok duit tok lek medheki. aku men jagat yo. Kowe tak jedek, ya saiki jedek-jedekan aku gak aku ngene iki. Oke, itu duit yo. Oh, entuk duit dikelompokne kene. Oke. Siap. Hah. Kewan apa sing paling pinter? Apa tumoan kewan pinter apa yang pinter? Ya nek kok iso. Pedus. Ora iso. Sapi.
Gak iso. Apa? Naga Sari. Kewan jog Nogosari iki nggur badokan ae. Yu. Jog diyu barang ki nyapa. Lomba. Ora iso. Sudah. Jawabane kewan paling pinter kuwi pitik jago. Lah kok iso? Lho, lah nyatane dhek iki tapakan ora tak wae lawuh, lah kok malah tawa-tawa. Tuku kerupuk. Dhek iki tapakan ora tak wae lawuh to. Lah kok muni, tuku kerupuk. Ora kok tuku kerupuk. 150 cair. Saya. Tak bedhek gede. Bales kowe. Ya. Kewan-kewan apa sing paling cilik dhewe? Semua. Apa? Anak gajah. Oh, Lah lho. Anak komo. kok heh? Loh. Oh. Wes iki jawab aku bener iki. Tum 50 dik ya. Sorry. Kenso. Kowe kalahi boloku ning kene kabeh kok iso. Apa bolok cebet lho. Saiki ngene. Iki tak tes mata tok nek. Iya. Kejernian mata. Ya. Kae jenenge apa kae? Kalau Kabel. sing ngomong ki sapa wong kena tangan. Ayo tulanan. Malah kok. ngejak mesra-mesraan apa ki musuh Mas Kentung. Sorry. Iso pinter aku iki. Ora lho, wong arek kaya ngono ya Allah, Dik. Wong lanang boyo lho, Pak. Ora menghargai wong wedok. Lah iya, wong wedok iki kudune dilus, Dik. Piye? Dilus. Oh ya tak lus ya. Ngono kudune. Bare apa? Heeh. Wenge muni piye? Wong lanang kaya apa wenge? Kaya boyo jajal kono diglendeng kono. Iki kucuk-kucuk matane.
Lah nek aku kaya boyo ya Allah Mbak Jemprit masa ingon-ingone cecak. Lah sangar boyo sih an. Oh ambekmu lari. Nyapa to dhewe iki nyapa? Jenenge India-Indianan ki aku seneng sing energik ngono kuwi. Apa tumul sarukan kok iso nabrak-nabrak. Nek koyo sarut-sarut Nyapa lho nabrak nggur mak. Ngeban tok. bojoku Mas. Kae lho. Aku mentari. Aku mentari. Mentari apa? Sawerane Pak. Kok ngono nek ae iki kok iso. Bisa nyanyi lagi? Sayang kendelono hatiku yang takdire gandeng yo bakal ngene lho wek sing cedhek kaget nya kok wis piye kok wek kok wek berprasangka buruk kayak nyapa to piye lah nek ora tempat umum gelem ya berarti lah kok tawa andene kok iso Wah, kowe ngapa lho? kono nek sing mesra Kowe ta? bojoku iki emben iki kena gejala Amin ya Allah. makanya ora kena digeget-getan ngono kuwi ya iki Dolan kok romantis lho.